Selamat menonton, dan jangan lupa di-subscribe ya.
kula wonten dawuh. Darah mungkin jelas bae Petro. Dalem. Nggih. Iki masuk. Masuk modele. Amit iki. Amit. Takut jadi. Di Bang Rabi. Pun darah wiki dong ya. Kami bagi kabar jauh. Iki kok nek mau wedok-wedok sing arep diwiji stres. Kene lho Mas. Stres dan Mek ketok kan iki. Jangan masuk. Yo bisa full. Ai begenggeng uget. Tapi begenggeng uget. Mbak saduli kae jauh kan. Iki pas iki yo. Mulai kacamata. Sadene kula di sekolah negara pun entuk sak semester niki. Nggih, Pak. Nanti Bapak niku sakniki kula warai nonton titik. Tak yo kerasa manggonmu dek ke aku to. Waduh, nggih, mboten kirang salisi menapa Pak Gusti kula sinuwun padhet ketingalipun menika nembe badhe sirah nomipun. Jeneng sira kok bisa ngucap kaya mangkono kalawan aku kan. Kawuh, arek iki ngawuh. Mungkin ora arek. Lah ya, ajeng karo Petro iki pinter lho, ya omongan Mas Mungil. Aku kira ngono bilang iku benda karo sudah iku. Iki sing ngomong bisa apa? Iku kan nek iki wis enak radio bolong nang kono. Pakon Kula dara, Helen kula dara. Petro Kula Gus. Awake dhewe iki karo buka. Sak bisa menang ora tak pacul dan ngono. Iki rebo pikati wis ngomong. Persami nang karo kok mesti itu karo radio bolong nang kok karo pakon. Iki lha. Ini kok gila-gila kok kalesan. Wah, iki era patut dibeli dayu. Kula Gus. Iki badhe pindah budi lho. Gak. Aku Solo. Aku Solo. Nggih. Pancen iku usuk pangku. Klebom itu dhewe. Aku. Teman. Aku cengkir. Aku cengkir. Wah, temen iki. Nggih badhe tidak sak meniku menapa? Jane dijak lek aku dijikan wong. Ayo kalau tarik. Petro bakon dereke darahmu kuwi. Anggrek Senen. Senen endi? Senen. Senen aku melu. Dan gua kelinting.
Gandhe. Cak cak cak. Senanyar lho dalang kondang dalang kok. Lawas biyen kuwi. Iki sing ning gone Sliman Sinden kondang kok. Nggon kaya ngono iki ya senanyar. Wis tau. Ya dhewe anyar lho. Alah. Urung anu kok kiamat kok njaga sing. Alah wis enek sing duwe. Apake saking metu iki yasinan lho. Iya kok iso yasinan iki lho. Lho, gawe sing anyar lho. Gawe sing anyar ki monggo. Ning yo delok apikane. Suluk ki ora mung ngangger suluk. Terus, lah mosok metu dosa muka kok suluke Tanjung Pandowo ki ora kathok. Nek metu nek buta sulukane yo kudu buta. Kudu buta. Iki wis modern lho, Mas. Itu ora perkara modern, nang modern metu biyen yo enek sing lawas. Lha pikir bulat ki yo lawas. Lah ngono kan iya kudune yo rada maju sithik ngono Mas tambahi sithik ben enek perkembangan. Lah supaya iso maju kudune Mundur. Pandowo kakak hati solo. Pintriak so. Ayo panjang mati mbok wis. Ngati kadang takel kok rawi ini. Mangan lho mangsane nek. Dek, deliwat dek Bang. Sing anu Dari waktu dari. kita tahu enggak tahu. Wah, nek liwat ini lagi ya jiwa. Ojo anu bareng-bareng ae. Pandowo kakak dewi solo. Jadi konek buat dik ya, Lur. Ubur-ubur ikan lele. Jae nulis teko. Bosak. Kaget aku. Kok jadi normal satu kok ini lho. Tunggu mana Ya Allah boti. Ya Allah boti. Jangan badan. Kalau ini pasti bro. Orang kan yang baju trom ini terjadi itu pangan kopi. Iki yo bayangke semono ae. Bayangke iki niate sik ngono lho. Sumpah tenan. Iki wis matur abaya iki sepi. Salah foto kula pengen ngono kali. Aku iki bayangke kudu lho. Dan aku baju trom ini. Nek kowe dhewe ora iso cilik kok. Malah didhek kok. Aduh, ini Kang. Pandowo kakak dewi solo. Jam 10 Selasan iki sih anggapan. Arupa kawon para makono ponco ayu warayan dening ana wisikan kuwi nyanyi mo mandek kono satyo. Koceng-koceng ini.
Ngomong iki omongi teman, iki lagi tanggapan kene iki pisanan ngono iki dinake nek kuwi ngono dinano. Tenanan yo. Pohon dari kayu. Kan iso dhewe lho. Nek teko. Tadi pracekolannya tidak kamu yang sesat. Allahu Akbar. Allahu Pangalan kok dadi wayang balik. Balik. Yo. Tenanan. Serius. Serius. Iki di tayangno sering YouTube. Ngaku sopot. Tadi pracekolannya tidak kamu yang sesat. Mas, sing kuali iki omongane cangkemmu. Noko dulu, pakai disebenarnya. Dan apa sih? Loro. Takir. Banyak. Kok? Oh, wonten mengendi kowe kena jago? Monggo dereng ngerti. Kadang bodrono. Enten dawuh Ndara. Iki ana yaksa ning pangarepan kita jaluk prayoga luwih dhisik yo kadang. Nggih, mboten. Iki satriane nganti Kiai Nurasa wis pengurung. Niku nggih pun tepung ngene kuwi adike Kang Togong iki. Oh, kadange ya lho ya. Kakonane sik ya lho. Nggih semoga. Nolo garen. Kula Kepenak nolo garen. Togok. Petro. Togok. Iso untung iki lho. Kok kono dalang wayang kulit kondang yo piye carane iso lho. wis golek jalan liyane. Aku tak golek mobil gawe liyane. Enggak. Angkat tangan menyerah iki. Mas bukan kerok nek perlu sampe buka kan iki, Mas. Iso untung iki lho. Untung kene cakep sik kok. Yo piye carane? Piye carane nek karuane kelir hitungane genah. Ngene iki ora teko kuwi iki malah bingung kok iki. Iki ngakon aku kok tendang telepon enak. Aku larang ngene. Kok kowe roh kakak sewang mau. Ayo iki ukul enek kok cetruk. Ora Kleru kok kur. mau perkembangan zaman iki lho. Ayo sing teko Pak. Kompak kok kleru. Ngaku sapa jenengan sapa di dalam sapa metik tarwan. Ngaku yo nang yo bos ngaku sapa jeneng sapa mati ayo ngaku sapa ngendi. Sapa mati tarwan ngaku yo nang yo bos ngaku paran setia ngaku yo nang yo bos ngaku sapa jeneng ayo ngaku bosok dah ngomong. Iki ngomong iki. Dah ngomong. Nek ngomong kapan nek kowe ngomong terus. Saya tidak ngomong. Ngaku sapa jeneng sapa ngendi. Yo ngaku sapa jeneng bos. Tangguh kawananku. Satrio panengah Pandhawa Raden Narjuna kang dadi kekasihku. Bali takon sapa pracekolan ngendikan kamu yaksa. Kita menjalankan jalanku paran setia bos. Arsa ngetokake kedepe netro juman kain sukulan kan tekeng. Batak kudu bali.
ora bakal balian durung kelakon apa kang dadi sediaku yaksa. Kurang japa mantra ora watak satriya meguru marang batang yaksa. Kurang dorancik-ancik sapucuking haladoku. Yo ora kembali bos. Saiki ora bisa sesuk apa dene yaksa. Enak kok pindah dulu karo Nek kalau pindah itu totalitas. Abdi dalange yo ngono kuwi. Nah, kalau ini gue bisa nek karo kandang-kandangane. Ora nek bedane nek kon masuk. Dek yo ora iso iku. Gue kadung ora setrum. Tahu? Kuwi karo kandangane, kuwi iki digondeng dekak ya kali. Ora berani tadi. Ayo bacoke. Ayo bacoke. Nanggung. Gege tangan bayi. Kita nyawar di rumah ini, caranya mau julung. Dan terlibat bukan dia kaget sombong global. Mulai terus dokter, mulai Ora sida itu ono. gue kita kono lagi dapat terus. Pak Tris lah. Jadi kan keren. Oh iya. Ayo, Bingung aku malah. Kurang gede ate, aku gede kurang sudah gede. Sakit larang-larang kok kleru isin ah. Sakit larang-larang kok kleru. Sumpah. tuh kali. Entuk batuk, entuk batuk. Ayo entuk batuk, entuk batuk. Aku nang kowe lho. Pengen ini, Ayo entuk batuk, ora entuk batuk. Aku tak aku nyauri iki. Ayo. Ayo. ayo, keras. Jenenge perang paling orang itu Pabeban. Cepatno Mas. Sampok tambah ben sumyo Bos. Oh, apa? Manut dalan Mas iki. Ya ora aku bari iki Pabeban. Aku iki tumbas Pabeban. Iki gak sida. Yo ayo perang. Perang. Ayo perang. Ayo perang. Ya ayo. Ya ayo. Ayo maju. Ya maju. Lah sing nang kowe lho. Lah aku senang kon dhewe lho. Ya wis Do perkara omah kok digowo. iki sampean iki sing ngakon mau jarene kan perang. Ayo banget jangan karo cacing iki piye-piye. Ini kan lebih jelas dulu. Iya iki perang. Iki kayak kopi-kopi. Kayak Oh, wes. Sampok pemuda rangsang bradal usus mukul.
Tak marai. Dek. Yo yo. Jangan lagi yang gugur. Oh, ya ganti berarti. Ayo dah, Ayo jagake. sampai nak. Yo, dek sing apik. Nek panjen kowe kok burine iki mburi iki sing Yo. Kok ngatur nyalek banget. Ngatur nyalek banget. Yo, baleni yo. Saya Agi ya. Akhirnya Agi ya. Wangi kamerane kok kamerane kok. Maksudmu kurang. Oh, mau jarene Kartini arep njaluk foto iki. Cepat, saya kesel. ayo, anak Mas Agus di mana dulu? Mas Agus. Ayo foto-foto orang, foto. Pak Dune ganti foto monggo. Ayo mangan foto. Ojo situ kenang-kenangan. Manten itu sekali seumur hidup. Oh. Kok ditangga kok kata. Nah. Kita bareng mau kendaraan. Nah, lagi bareng makanya karo. Baik. Iwama. Ya, ngomongkan lo.
aku ngopi. Gone koncone bayaran pira aku mbok gawe-gawekno. Ora usah, aku pekewo nek njaluk tambah. Nek tenan pekewo aku njaluk tambah. Kok kebangetan nek ditambahi lewat koyo.